bapak-bapak saha ibu-ibu, para takziah ingkang kinurmatan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manungsa menika namung kagunganipun Gusti. Dhateng Gustinipun titah punika badhe wangsa. Kula minangka sesule para takziah nderek bela sungkawa dumateng ahli waris Bapak Jamal sakulawarga ingkang nembe pikantuk pajegane Gusti. Kanthi pundhuripun Bapak Asep wonten pangayunaning Pangeran. Salajengipun kula nderek puji mugi-mugi rohipun almarhum Bapak Asep pikantuk berkah rahmating Pangeran. Lepas paranipun linepura sedaya dosa-dosanipun katampi amal kautamanipun katampi ing ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kulawarga ingkang tinilar pinaringan manah ikhlas rila lan narima saha pinaringan sabar lan tawakal anggenipun laksanani darmaning gesang wonten alam jagaya. Manungsa menika namung nampi punapa ingkang titahaken Pangeran. Wasana mbok pilih rikala sugengipun gadah kalepatan dhateng para takziah, kula minangka sesule para takziah kanthi tulus lan ikhlas nderek tetunggu mugi-mugi dosa lan kalepatan almarhum saged pinaringan pangapunten sing Pangeran lumantar para takziah. Kula kinten kirang wacaksana manawi kathah kangge kula matur. Pramila kula cekapi semanten kemawon atur kula. Mbok pilih klentah-klentuning rembag kula ingkang kirang marani kula tansah nyuwun kagunging pangangsan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.